Ya wis cacile kok wani nyeneni wong gerah. Satu ki perlu. Lah aku ki lek sikil ning dhuwur, lek sing gedine kaya ngene, luwih ora sopan karo ibu-ibu. Mulane aku ning ngisor. Iki termasuk menghormati masyarakat kene iki. Lho, ngene iki sungkem, sret. Balenono jajak. Sungkem, sret. Balenono jajak. Kan pokoknya ora usah muene. Lah iya pokoke sak ngene-ngene. Piye bokonge? Le contohno le. Contohno. Bokonge ora lek ning ngisor. Ya, oke. Contohnya karo merening. Ayo ca. Nyapot tangan. Tong tak toden. Iso. Tong tak. Tung. Oh. Oh. Iya. Yo. Oh. Iya, duluan. Iya. Duluan. Kowe iki nyeneni sing tuwek-tuwek ora oleh ning isor, basa anu kowe sik cacili sikile ning dhuwur. Alah kukur-kukur. Kowe kelas piro le? Nang ngene. Kelas 4. Sekolahnya ngendi? Omahe ngendi? Pak kepala desa kene jenenge sapa? Namine sinten? Oh, bro. Ya bener iki. Ya bener tak tekoni Pak namine sinten. Nah, Ibu namine sinten? ini ora Ibu-ibu wis genah jenenge Tini. Tini, Iya lah. Tono. Ono. Tukiem. Sing ora penak Apa? ning kono lah jenenge Pakto. Lah kok iso? Mesti bojone buta. Oke ya. Ayo, Le. Ayo.
Ya, Jessica ngompol. Ya, Jessica ngompol. Jessica ngompol. Wong iki sing didelok ngompole. Aku lho mesake Nyapa? karo mbak iki. Nanti apa kok pesan? Semitine arep ngebles bokong. Hanjat, aku awas ya. Wes, bisa. Bos, kenapa ya bos? Ini oke. Ya, bos. Asli tahu budaya bos. Tahu budaya. Orang masalah kuwi. Iki gondel apa-apa. Sedulur. Apa ranting wewe. Ya iki. Bilang kabeh iki lek serasi. Urung cethuk lho dure padha. Sing wedok sing wanita cantik gede dhuwur, sing lanang yo cak ganteng putih. Sing awak putih ya koyo dhewe kuwi. Kalau sing lanang kaya betek. Ngene iki pasangan serasi. Iki lho benak. Sing lanang koyo Arjuna. Sing wedok kaya Sing wedok kaya blekok moncrot. Ojo kaya ngono kabeh iki. Iki pasangan serasi. Lah iki kebanyakan serasi kopi susu. Kopi susu. Kopine suci susune. Lah iki Luwak wis kopi. lah iki wae. Loh, romantis dari hati pandangan iki cekel deh. Sret, bukano. Sret. Ya toh, ya toh, ya toh. Ya toh, hati kaya duwe ngengon. Edan. Iki jamu iki halus. Cak kocok. Wis ya. Mi ono halus, mi ono secara halus. Halus. Ya. Nah, kamu gak gawe susu. Biasanya kita susu. Mi ono sing romantis. Mah. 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 Kuyomu. Pasangan ora romantis belas. Pasangan ora romantis belas.
Romantis lagi romantis. Romantis apa? Romantis. Lah kowe nyadar olah susu Mas. Lah Elah wong. olah susu. Lah wong pahit nek. Pahit apa? Ada luasa. Klengit. Kalau rasa romantis. Nah, payungnya 2.000 wae lho. Aja kaya kae ya, Dik ya. Temen kan dinimiki ya to. Sampai kaya ngono ning iki. Genah to. Dek Tiffany duwe ngene-ngene petek diombeni. Lah, aku mau wis yo. Aku kethek rapopo kono tergiling. Lah, kok kok gile. Iki romantis ngene iki kaya aku mau.